kok ciendengi Ratu Buta ngayunake widodari kayangan Suralaya ditampa bakal kondang kaloka umum bendaramu di sinden dalam sinden dalam awakmu lak krungu dhewe Den nggih lamaranku menyang kayangan Suralaya diterima ditampa kabeh melok iring-iring kemanten yo Den nggih melok kabeh Maya inggih dalem melok iring-iring kemanten yo ya inggih tumut kira-kira kon iring kemanten ono gandengane sapa kon ya kula tak kalih Darmaji mawon Darmaji yo golek pasangan sing pas sing cocok soalnya awakmu rondo nggih kula tak golek sing rada abah tete iya Darmaji cocok abah Darmaji nggih Darmaji breno sembelu puparane sembelu karo tuntunan yo ya nggih kula tumbasaken sarung sing apik kira-kira lek ketuntun kaya bebek bebek oh iya njus dalem melok nglamar gelem purun kon tak pasrahe gawe jajan kira-kira kon gawe gawan jajan ngono gawe jajan apa kon jus betok apem padahal slametane wong mate gawe apem nglamar kok gawe apem sih jus apemmu sak pira jus sakmene lah sakmene alah rada gedhe-gedhe gawe apem sakmono aku pesen sakmene jus ya nggih ya Ragil nggih dalem melok ngelamar ya Gil nggih tumut tak tukono sepatu jinjit ngarep aja kuwatir nggih jomplang no jomplang kira-kira kon gawe jajan ngono jajan apa kon rengginang nggih lho kanggo arek nom tok sakno sing tuwek gak tedas dipamahno kula pamahno kula pamahno mbo maneh kok pamahno ngono aku ya gelem Gil alah iya alah men dipamahno aku ya Dik sing contone pamahno aku apa aku Gil jenengan mriki kula jujur pisan ya loh Mbak Niken wis munggah ya 5 menit engkas Mbak Niken pun kuwatir galuh nggih dalem kon umpama tak kon nggo buah ngono buah apa kon iki kula buah kates nggih nglamar nggo kates pantes ta iki nggih digawe pantes ngoten lho segede-gede pan ya nggih iya katesmu sak pira lho sak pinten nggih sak menten ya lah cilik lho kates nyone sing sak pinten rada gede-gede nggih kula gedhekno maksudnya kula gelekno sing gedhe gawane sapira wingi nggawa kates gedhe arek iku iya Pira kon wingi nggawa kates nggih Pak Didi wis tak pangan kabeh mlenyek kabeh katesmu gak enak bosok niku kematengen overcook iya kon nggawa buah apa kon oh gawe jajan kula ndamel bikang mawon bikang nggih gak apa-apa pantes Didik nggih sing radi-radi coklat ngoten niku lho lho wernane coklat nggih radi kosong
Ya aja kosok sing nemen gak pantes. Nggih, kedik. Ya bikang kok. Alah. Wis. Ndak ngomong dina apa wulan apa aku kudu lamar menyang Kahyangan Suraya. Sinun. Benjang dinten Selasa kliwat wulan Jumadilawas taun kadal panjenengan kedah minggah menyang Kahyangan Suraya mboyong Betari Gagermayang. Goblok. Pangkatmu patih. Kedodok kamu sak nisara ratu. Goblokmu ngalang-alangi gobloke panjak bonang kon teh. Sinden. Tahu krungu wulan Jumadilawas? Boten. Sing bener apa? Jumadilawal. Jumadilawal kon iku goblok. Panjak-panjak tahu krungu tahun-tahun kadal sing bener apa? Jumadilawal panjak ngerti kabeh soal panjakno sing dukun ngono iku goblok ngono. Hai. Budal menyang Kahyangan Suraya. Obrak-abrik Kahyangan Suraya. Nyatani rasa katresnanku katolak. Nyatani rasa tresnaku ditolak marang dewa. Tembunge halus kaya diringken sutra te waduh kelakon tak obrak-abrik tak golong tak kokot tak dadekno ketipal mayit banjir getih Kahyangan Suraya. Ngestaken dawuh Sinun nun tambahi pangestu Sinun. Suning meru mangkaraya paripurna Pasukan Agung Negari Simbar Manyura. Sang Nata boten ngandika malih sang Nata minggah sanggar pamuja brata mlebet kedhaton tur kedhatulaya. Tindak ira Sang Prabu Kala Percana lir kadya gagak rebutan penclokan candrane.
Monggo sinuwun kula dherekaken minggah sanggar pamuja brata mlebet kedhat kontur kedhat loyo. Singgo saopo Sawetara kene